ada Kasunyatan. Kembang nompo lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nompo kasunyatane tresno koe milih sing duda ati durung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duwe rungokno ya Mas. Sakno diri elang rara iya Mas Abadi jadi terus bisa berapa semuanya nggih insyaallah tanteni rondomu oh alah aku ya lah nek aku jikue judo piye Mas nek rapise aku tak ya ragu wow gampang tompo lakon ati wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nompo kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya Sunyatan sing tak tampa tepasan di kembang perkara ing ati nanging dudu aku sing duwe wis cukup
hati tresno. Kasunyatan Kasunyatan sudah. Oke, ini mumpung masih ada waktu.